berarti jelas. Isun seolah-olah mengabdi ning Banten iki sia-sia raye. Gemboran masyarakat apa sih diomongkan dening sampean iki bener. Isun sing sebagai petugas ora bisa mengayomi melindungi keselamatan masyarakat kang ana ning Banten raye. Bener Kakang Aryapati ucap lan pengadikaning sampean. Mulane kula atas nama prajurit Banten. Jadi salah satu jeneng berpikir iki ini berpikir negatif buat alternatif kang. Negatifnya tentang apa Rai? Pertama mungkin lan mungkin anak-anak kejadian kang itu merap anak ing bumi Banten mungkin ada hubungannya kelawan kejadian senalika zaman semana. Ya. Meletusnya Gunung Krakatau kang. Sing kedua kali. Iki bu menawa anak salah satu jeneng manusia. Sing sengaja orang setuju anaknya pengangkatan Gusti Sultan Abdul Mubakir jadi pemimpin anak bumi Banten. Sengaja arep meneror kedamaian pemerintah Banten. Sengaja menggulingkan pemerintah Banten. Iki sing curiga kang kedua kali mangmungguing kula atas nama prajurit Banten. Memang Rayi, sing aran pro lan kontra iku wis terbiasa di saat pelantikan seorang pemimpin. Leres, Kak. Sing pro tentunya mendukung ya. Bener-bener nggih. Sing kontra bakal dari pihak oposisi. Nggih, lebagian, mung cuman rayi. Lamun toh iya ana siji nang manusia kang sengaja ora seneng lawan kepemimpinan Gusti Sultan Abdul Mubakir. Arep diterima mamau rayi. Oh, nggih bener nggih. Lagi nembebeden lantik. Tapi toh guna ngapa kejadiannya wis lawas Gusti Sultan Abdul Mubakir dari pemimpin ning Banten. Toh guna ngapa nembe kejadian kang sangat merajalela kang menimpa dening pemerintah Banten raye. Nyongan kaya kaya ya. Ya. Kejadian anak ing bumi Banten angel den atas iki sebab penghenen kang. Seolah-olah manusia sing sengaja menggulingkan pemerintah Banten iki meruning jabat jerone pemerintah Banten. Iya kan? Ya suatu contoh ya raye. Kejadian sebelah wetan, kulagi gerudu netan. Ternyata kejadian mau bisa pindah tempat meng sebelah kulon. Kulaku gerudu paling kulon. Kejadian mau bisa berpindah tempat maning. Ya berarti kan jelas manusia tersebut weruh ning jabat jerone pemerintah Banten kan. Sing salah sampean raye. Cih, sak nyalana kula. Weruh kejadian ning sebelah wetan grutuk ngetan kabeh. Yang ngali maning ning ngulon. Coba lamun sampean pasukane dibagi, siapa ngetan, siapa ngulon, pasti kecandak raye. Oh, berarti kita prajuritmu itu berpencar kok. Nah, mau sing jenius otake raye. Masyaallah ya mau-mau sampean ngupai ide sing awit pak. Ya gak masak kudu-kudu isun sing ngupai ide. Tau buka pikir kula kita. Geranta gotuk ngalor bareng ngalor ngidul bareng ngidul kaya giring bebek ya salah raye berarti geranta gudu kula prajurit ki sakarepe dhewe ya iya masyaallah maning-maning bakal ana kejadian ning sebelah kulon sampean dibagi petugas jadi kita nunggu siapa sing ngulon siapa sing ngetan raye insyaallah bakal tertangkap yen bae kejadiannya model kaya konon raye pat leres ucap panjenengan sampean gula di balik isun ngobrol karo sampean. Apa orang kesawang? Cih. Apa itu kak? Ning sosore wiwitan gempol semono gede nih. Ada sekelebat bayangan hitam raye. Lo. Saya katon, saya kedeleng. Apa itu kakang Aryapati? Saya kedeleng, saya parang. Cih, hai cih. Ladalah apa itu raye? Lo. Kok ada-ada nanti petang dedet alimunan ala sekarang bolong. Tiga rebana gara bahan yang apa kami prajurit Banten Masya Allah yang Allah Hish Raja Rimba Hish Macan Loreng Bener kak Sik mau Raya Pokok isun ku apa ini disekuri ini bibitan gempol semono gede ini. Eh nyata neng nyata macan ujute. Makin rupane ora terima alas sekarang bolong dihadiri KB prajurit saking Banten sehingga macan iki nunjukkan sucine keperkasaane bakal gawe cilaka ning bangsa neng manusia raye pun pula aja tinggal diam raye. Hit sandak ku jare mesti nih
apa sing bakal terjadi. Satu, dua, tiga. Hilang sepanjang lomba. Awas Renyi, itu cihis his yang alam. Siapa apa maning iki kakang Arya Pati? Ya Allah Gusti Kang Maha Suci. Durungkan durung angan-angan isun kumpul kelawan kejadian hilangnya si Raja Rimba. Nyata ning nyata babi hutan muncul secara tiba-tiba Raya. Tuan babi, babi gedenya beli kira-kira. Salingnya wani arep tepung Raya. Nyenggol awak ragane sampian cilaka kang bakal tubiba. Pasti burak barek. Candak sapan das sapa sikil Raya. Cabut senjata mu ditugel ndase Rai. Apa maning iki Rai? Lah yang ala. Ji. Tak kunu. Iya. Wanara warnanya putih. Leres kan? Ganjil temen Rai. Ji. Padahal isun pernah melancong ning Cirebon. Tepate ning Plangon Rai. Sing aran kedhek ilang teh sing warnane putih. Loh jalaka kan. Isun melancong maning ning daerah Dermayu. Tepate ning Banjar Bulak. Warnane wanara sing putih ilang teh. Jaka anak keblemuk. Isun irungu bakal wanara sing warnane putih anane ning jaman pewayangan Rai. Yes, kan. Hanoman julukane musuhe Raja Ngalengkar Rahwana. Tapi ning alas karang bolong ana wanara sing warnane putih. Ning batin Arya Pati penasaran aja-aja wanara siluman iki. Ketek dalen ndaden iki. Satu, dua, tiga, dicaga. Ya Allah, mugi tanpa yugi keselamatan masyarakat Banten. Dosa apa, salah apa kang tumarap dening pimpinan isun Sultan Abdul Mubakir, sehingga masalah siji durung selesai timbul masalah anyar. Di saat prajurit Banten lagi menyelidiki siapa sing dari dalang di balik kerusuhan kang menimpa dening perintah Banten. Nyata neng nyata pasti akeh penghalange Rai. Res kan. Pak. Rai. Nun. Hari kian pating krotok suara apa iki? Masyaallah, ha. Ini siluman tengkorak kakang Arya Pati. Aiji. Bener jare tutur tinulare wong kanda Rai. Sing aran siluman tengkorak siluman kang nang ke daging-daging. Nyatanya iya ning anane Rai. Terbuktikan cos mata cos kuping bahwasane siluman tengkorak ya balung lolo Rai temenggung. Kula sun mohon awakmu duwe ilmu pendeman beli Rai. Kaya-kaya kula masih duwe kang. Baka duwe ilmu pendeman kedukan Rai. Warisan sing Gusti Sultan Abdul Mubakir baka tak keduk ilmu pendemannya kuna. Kalau serawatakan dari siluman tengkorak. Sampun khawatir kakang Arya Pati. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanu alamal Qur'an. Khalaqal insana alamahul bayan. Asyamsu wal qamar bi husban. Allahu Akbar. Hiya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Setelah tiba di doa surat Rahman, siluman tengkorak lenyap seketika kakang Arya Pati. Sebab jago wayangan Rai. Tapi ingat Rai temanggung. Senajana awak mau mampu ngusir siluman tengkorak, tapi aja gerak tepak dada rasa geden dasa Rai. Boten-boten kakang Arya Pati. Karena jagat ki masih durung aman. Terbukti pating cekikik. Suara apa iki? Masyaallah kang. Kune siluman pocong kakang Arya Pati. Ya Allah. Ji. Siluman pocong sampai orang bisa sedekap. Ya, iya kuno. Kaya-kaya lagi ngabu-ngabui matine durung lawas sikirane. Benar. Lo.
pocong beli dewekan rayi. Si sini ada siluman, Kang Raine selalu ditutupi. Kayak apa si Raine siluman kuntilanak rayi? Kuntilanak ini rayi. Jare wong tua, bapak siluman sing nutupi rai karo rambut iku arane kuntilanak. Iya. Apa sebabnya ditutupi? Riben pun gue bisa ditutupi. Rainya ku blesak. Oh, blesak. Kayak kanan je rai. Kayak kanan kayak apa kan? Oh baik, apa sampean penasaran rainya kuntilanak tek tiliki, tek deleng pada belih rai karo omongannya wong tua. Cak periksaan kan ning sampean. Kayak apa? Odeke tek wiyak. Rai ini ditutupi pep karo rambut isin kaya-kaya mah. Loh ini wong tua ngomongku bener. Apa ku? Rai ini kuntilanak jek kayang kanan. Setelah itu deleng. Rai sing kaya konon mah isin gak pernah deleng rai. Gih. Lagi isin pengantin nanya rai. Ah. Ya kaya konon rai ini aku. Bongeh dan kaya kanan rai ini kuntilanak. Tuh pandangi gak rai. Tau ngerti. Minggir Kakang Arya Pati. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahu akbar. Iya. Tawuran sakti bani doa saku jagat kang. Pada mendik kana rayi. Ayem bukan. Isun sok sadar sok beli mau kak kana rayi. Tekarani sadar nyong isun ki. Deleng berbagai bentuk rariwa. Masih jelas kak. Di alam beli sadar nyong isun maunya ku lagi anani ngalas. Wah berarti jelas. Rariwa mau cuman sekedar ilusi rayi. Oh. Tujuannya arep uji mental yang sampean rayi. Nubah ya kang. Sunohon kabeh prajurit saking Banten. Gula. Senajan awakmu mengalami pengalaman kang nembe beden alami lung tulung aja surut ning semangatnya. Oh boten sampun khawatir kang. Digleti perusuh kang menimpa dening pemerintah Banten. Ayo, ayo prajurit Banten. Mas. Tunggu rayi. Mas. Suara apa? Prawan me. Lah, ayo prawane mamak kulung man prawane. Ning tekae wengi abane ana suara prawan. Bener. Oh dikit penasaran gerayi. Cak oyaken. Hei, wahi ci. Lah. Aya kayak yen bapak mau kasih ngomong prawan-prawan ka bocah e ki rayi. Ora salah ki. Endi rayi? Ami ku bocah e kan. La ilaha illallah. Jadi kian. Museni panjak geblek. Apa ni semanin gagar baku? Masa senok metu tabuane kayak berokan. Orang kian kader bocah ke wadang. Pungidin. Ji, ji, cairan. Astagfirullahaladzim, masya Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iti, siraku ya. Ontur sama roh cingkrang ya, anjlokan-anjlokan baik. Iya. Iku kedeleng celana cilik yang ngalor ngidul. Mending celana dia bagus mah. Celana kebal baik. Pada bolong pisan, dinding dia ngaken. Kang, non. Kaya-kaya bocaki berdalan sing terminal buah apa kinki? Ini aku rayi. Padahal sing terminal ku priwe maksudnya. Ah, ya ning terminal kan akeh warung remang-remang pelayane ge motive kaya kian ondre cingkrang gawe merangsang ora kari-kari tas cilik. Sering mono ta? Ya kula kan petugas biasa kon sindir ora kan. Iya ta. La ilaha illallah sampean ku. Wis kerayi kari sering nongkrong ning kono bae ora apa-apa isun mah. Yakin maksudnya aku klambi petugas silok nongkrong-nongkrong ning kaya kono. Lagi bengi jan nginep kono Mas. Hehehe, ada bangor. Rayi petugas kati telek. Singaran menu sama butuh hiburan mung tolong bakal hiburan ning tempat kaya konon aja dinggo ngambil tugas ya kirayi terkecuali lagi tugas isin ora kulane masyarakat menang rayi huh? Maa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 a
Udang siapa Cirayi? Aim bukan. Udang Peri. Kendakannya apa? Udang siapa? Sampean main. Udang Isun. Iya ah. Saya. Ci. Yo, ngetek-ngetek bae. Ah. Joko. Ya sapane sing ora ngetek-ngetek, Kang? Ari nuduh makula sampean ku padahal mah biasa langgane sampean dhewe. Oh, jelok suujon rayi ketemu bae nembe kenal bae durung. Wis wis undang-undang sampean sih, Kang. Saking bocah kegatelen kono. Lah, meneh agama. Kenapa? Mas. Iya, kenapa? Apa mulane senok ku beluk bae iki ni, Mas? Hari barang mas senoknya dipengen takon. Aih, ya. Mulane aja nek nuduh batur iku rayi. Undang-undang soten je ora arep apa-apa, cuman sekedar arep takon rayi. Ya ku arep takon dalan, arep takon apa? Takon anak, Kang. Sirana arep takon apa? Sing ditakokake ning senokku, Mas, ning bab masalah impin. Masalah ngimpin cirayu. Kune sampeyan biasa bisa nebak impin ta, Kang? Aduh, boro-boro nebak impine batur rayi, ngimpi dhewe kliwat bae. Ah. Bal pinang ngimpi kliwat bae. Aiji. Sirana ngimpi apa? Lagi mau bengi senok turuku, Mas, ngimpine kok dicokot ning ulah. Bertanda apa kono, Mas? Ulah ja, Kang. Ngimpine dicokot ulah. Jare Pak Jayadi karo awak-awak ini ya rong kena sing aran ula ning sejerone impian iku arane Yuni. Oh Yuni. Iya iku pertanda bakal bocah lanang sing impine dicokot ula bakal arep ngelamar demenane rayi. Oh lamun lanang. Tapi sebaliknya lamun bocah wadon sing impine dicokot ula iku tandane bakal ana sing lamar. Aduh Mas, pengen jan pengen senok ini ngong minggu kini Mas, susuki meringkil libay. Alah, berarti bocah kewis kerasa bawar panas yang lamar kini ngangkang. Susu ini aja yang ngerbintili. Iya, barang anu ngipiri cokot ulangnya ku getian beli. Orang Mas. Orang getian beli. Duh, sayang temen Rayi. Lah ancak priben kun ku Kang. Ya bagian ngipiri cokot ula gak Rayi ari beli getian mah. Beli sidak. Dilamar itu. Ada, nok wis beli sida aja kenang sirana ngimpine dicokot orang getir wis mana balik maning balik nok. Nah Mas, cik. Barang orang suwe ku Mas, gede aku metu kok si wani pak kecelak. Metu cek Kang. Kecelak, kecelak. Iya. Apa ku namai? Metu petie. Mung telung kecelakan. Setitik? Iya. Sayang temen ya Rayi. Lah, cak pribian metu ku Kang. Setitik. Ya bagian metu yang ketiga Rayi, hari setitik mah, orang sida dilamar itu. Ada, nok wis. Kenang sirana ketiamu setitik, jadi mana balik mana orang sita dilamare. Nah, mas. Yang Allah. Barang saya suwe ku mas. Ketiaku metune wani pirang-pirang kau sipak. Brobol. Brobol. Brobol apa ku no mas? Metue ake. Sekucur badan. Lah kasih ngari-ngari aja. Bating. Wah ya berarti sida sirap. Lah. Sida. Anu. Sida. Ji. Sida ana sing lamar ya Mas ya. Ora. Ari konon. Sida mati ketokan getih. Ada. Tiwas jinglak-jinglak kaya kuda lumping. Yang sengit ngimpi je berlanjut kaya sinetron. Sida nek maning. Kalau sira kilanang tawadon sih. Idi Mas, pada umume bakasan ning dadane ana gunung kembar aku Mas ya tandane wong wadon. Iya nangan sampean ku. Ya iya nu marayi lamun takarani lanang nyong bangsa iya. Bocah lanangku gini gede. Kakak, wis. Wah, cememek bae. Sampean masa king gemes ya, Kak? Itu gak gemes ngit, Rayi. Sih, iya. Masa yang ngimpi sampai berlanjut kayak pertandingan sepak bola. Sih. Ah. Si Raki itu banyune. Gini ngeceprek kayak yang kenen. Wong edan itu banyune, dan disangkane ku kini ku jetam. Iji. Lah, iku. Ya bokat metu banyune aku lagi nyosoni sirane. Nyosoni ndak senoke aku wedus. Ya lamun takarani wadon. Kenang apa bocah wadon sikile kaya bakaran bolet. Kaya-kaya biasa bisa entasi uyah apa gini. Idi Mas, aja teman-teman ngaladini sikil kadri sikil mau menengah anane kuning ngesor. Oh, iya dengan. Senok makini Mas, senaja wong wadon gak biasa. Lektor. Siraku. Aja maning gun lektor Mas, senok mau wadon-wadon gak nyitak bata bisa. Idi ai idi.
ngeduk sumur pinte. Alah. Sing terakhir ki Mas, nek Mas senajan wong wadon gak biasa manek lapar. Aduh warana Kang, warana bocah. Ontor semoro cingkri, cingklange aku. Arep manek kelapa, manek temen siraku. Pajayadine sira dengak tengok. Aja. Kok liga bocah wadon majalok manek kelapa pokoke. Pada baret. Baret dasin dipanek ku parut. Beli sih aku diaran beli sih. Ai pengen kenal karo Senok teh Mas. Kenalan yuk. Ayo sayang. Siapa arane? Pengen weruh. Iya. Bakal Senok mati nih Mas. Arane iya. Donat. Ayo. Aduh. Sayang keliwat sih. Apa nih sih Mas? Lamun kenapa hotel dase? Apa nih? Duh. Donat-donat kuaran jabur kun kusir aku. Sing bentuknya bunder. Tengah bolong ku donat. Ibi Senok mah donat-donat kejar semua bapaknya ku Mas Aran. Tadi bener asli Aran ini donat. Padu waras baik. La ilaha illallah bocah. Tadi bener Aran ini donat ku. Iya sayang. Mana artinya beli donat. Wis barang tentu anak. Apa artinya? Baka artinya donat-donat ku kuno Mas ninduwure wadon ning sore sunat. Mungetan suak. Ya kayak kono apa ada bae nengsi donat. Anu nengsi penyanyi Tarling ta Mas. Dudu. Tanggal nek sinden EN. Dudu. Ari kono nengsi siapa Mas? Nengsi soten senajan raine kedelenge wadon klenengane masih. Bodoh. Pakendul. Tegelan disogok karo tongkat nang ndelok niku. Wong edan temenan wae sampe mules. Iya. Tole gak donat sirapku tase bagus temen oleh sing dikuno. Ai kin ki Mas. Ya. Oli sing luar negeri kini Mas dipaining nonok sayem. Yo ganti sing upai ya. Kudu Mimi Aldi dudu. Mimi Aldi lekabane. Bagus temen kini sih. Ah, kini Mas arane kita sejaman no. Delengan ku Mas modele gak persis kayak colokan. Ngrayi. Ning Surya, ning Grage, ning Robinson langka kini. Atas bangsa dola Mas. Delengan ku Mas cangkrekane gak kayak tali plastik ya Mas. Iya mirip Rayi. Mirip tali plastik. Wah, dasarin Mas sampian-sampian kepada kena dikerja bodoh. Hi, Kang ditubai mirip kayak tali plastik. Yong yakin kita tali plastik. Ih, keblenakan ketik. Wong edan warahan. Sampian mainan. Buka rahasia. Atas semuanya bagus, saya manda temen isine nat. Ah, bakal kini nih Mas, nih jeronek isine kini barang. Barang apa? Barang antik saya. Barang antik cerai. Berarti Mas Inten berlian dan jeronek kok. Aduh, kayak nih lamona duwe Mas Inten berbeli garapan yang diwara maning Mas. Apa sih nat? Hari mangan pada rebutan baik. Oh ya sate, pas di warung nyong pirang-pirang batur hari mangan rebutan cakaran gunat. Bocakin kan asin air jempol tangannya kita sanggone gesek seplastik. Oh ya, oh wong gimana ngari apa paku. Berarti ini jalannya duit. Ah. Duit sih ngendi Mas, mama tuan rumah Mimi tuan rumah ega durung ana sing ngupai duit. Tolong ini jalannya apa duduk apeku. Bakakin makin nih Mas, ini jalannya isinya kekini bantal cilik. Cih. Bantal cilik. Linjerone bantal cilik je peng. Ari bantal cilik ku apa peng? Aduh lah kemaning Kang bantale bayi kuno. Lah ai dadi sira ku gak bawa bantale bayi. Idi duduk Mas. Duduk je peng. Ari bantal cilik ku apa? Ari pengen jelas pengen paham mah bakasan bantal cilik ku kuno Mas. Sote. Wong edan suak-suak donat. Lah iyo warana Kang warana biang ana bocah. Apa sih Mas? Durik. Pada melayu ku Mas. Suak. Kepetol pelangkakannya sirah. Wow. Ibi nyewot baik. Ya duduk sewot wow. Bakal lagi kayak konon ku donat aja lo kelayaban bengit. Apa sih Mas? Pemalu. Lah. Ibi sampe mbak beli ngerti. Ngerti piwe. Senok makin nih Mas, jari semane ku mengkenen. Apa Jeh? Nok Jeh nok, mana wong wadum aja belajar usaha. Iya. Lumayan oleh gue setor listrik mengkoesu. Oh ya berarti patokan mah dawuke sing beli bener ki. Anak lagi kaya konon kon kelayaban tengah wengi donat maning-maning silang-sing tadi anak wajah gelem lumayan Mas kanggo setor listrik lah ilmu orang anu sekiki tanggal 20 ya entah wis Mas terakhir Mas donat apa ini ya
Kenapa sih, Ma? Aja sewot isunku setitik rada kepo. Kenapa gak aisin, Ma? Artakon padregam. Sing sore tekang waya meneku, usana sing hari si durung. Aduh, Mas! Jare dek mama senok ibu ngikin ke lagi kabran. Kabran cekang ikung gidro. Ana sing lari si. Wis sayang. Siapa sing lari si ku? Karo tukang bebekan bayare gandogloro. Cici. Yang bocah. Dari bocah wadon kok aja ditol Murabaya siraku. Apa aneh sih, Mas? Jurupi karontok loro-loro bae gelem. Aduh. Ya guna amani tukang bebekannya aja medit. Tambahannya si Jimani gak bertelu. Iya. Loro bae gak kono, Mas. Ngomong aku ke toko brojolan. Duh, ya si Rane. Mani gak salah gelem-geleman karo tukang bebekan. Mau ku tinggal Filipnya karo dalang, tak karo panjak gak sih gak ke duite. Orang bae gak, Mas. Karo dalang karo panjak ku takon ngwarini ku sesek. Dona, bakal Sira butuh duit kanggo setor listrik kok esok, Sira bisa beli nembang. Oh. Aduh, Mas, jerdek mama senok di Mas bunyikin lagi kabran bari dagang. Bari dagang? Iya, Mas. Dagang apa? Dagang kayu. Oh, dagang kayu bakar. Duduk. Kayu kiloan? Beli. Kayu kusen-kusen kayak Kang Kardila. Ora, Mas. Dagang kayu apa? Dagang kayu-kayu sotek kuno, Mas. Mereka kabari gemuyuh. Nah, ini mau. Cerawas, cerawas. Iya, paling gak kasihan dong. Kegugur. Aja, Maria. Awe, si kuda ini mau. Kegugur. Bocah. Padahal langganannya kuno. Wah, langgan-langgan maning bongki. Eh, mubut tidak kuno mas mampir kuno mas. Mangkatnya jam sana. Loro rezeki kucing halal. Lah. Lamun sira bisa nembang, ya rongok kena. Suaranya enak, insya Allah bakal kasih sawer jadi duit. Ayy, jadi sudah kayak kesiapan nembang konon, Mas. Iya, iya, nak. Mas, non. Mama tuan rumah ku bisa ngomongnya lagi sore ku, Mas. Ngomong apa, Cenak? Kok aja sawernya jangan teni donat. Ah. Arpan sawer duit dengan Mas. Eh, rok naki. Kinki, atensi tekanan sing bos buruk, bintang pantura. Jaluk lagu kecewa aja. Kecewa? Iya. Anak mas, si nembang kecewa ku mas. Siapa si nembang kecewa ku? Si bakal nembangin makin kamu pengen di anuni. Oh, anu di pripen. Ih, si nembang. Wes, sing penting bos buroke terhibur, ya? Terus terhibur kalau di senggol. Kelingan mas, dari mamaku Lukman ku mas pengen aku jadi tetep demen. Tetep demen? Mamaku Lukman. Kayak ngapa tetep temennya? Rokokaken dia, Mas. Sakake. Rayi, Bun. Kayak-kayak bocah ki sering nongkrong di kafe ki, Rayi. Iya, Kang. Jogetnya wis lemes. Bener, Kakang Arya Patiki. Obat kanggo bos buruk bintang panorama. Mama tuh Lukman. Bos si paling jual dewe. Bintang panorama. Bos buruk, beli bisa diilangkan, tetap baik demen. Perasaan sun keganggu, yang sedina beli ketemu. Bos buruk bintang panorama, semoga terhibur selalu. Mama kubuluk mah. Anggota PSR Wangi, Mamar Solo, Singgah Lapas Satu Cirebon. Sopane kebayang ning lambene apa iya mentenen temen rasane demen wis ana sing duwe kelingan kenang sopane bapakku lumah mari asik mamaku mimi tuan rumah bos buruk bintang panorama semoga terhibur. Anggo bos buruk bintang pantura, bintang panorama, asik. Mama kuhu panama dalam. Pak Marsono, sing duwe lapas kelas 1 Cirebon. Kang kula ngerti, sampean wis duwe rabi. Tapi kepriden kula ora bisa.
Singgah Propos Indramayu. Aga bos buruk bintang panorama. Bulan ingkang karman cinta. Apa sebulan ya? Sepisan tulung kula tilikana. Najan ora dikawin. Oh, iya. Tapi ikatan batin. Kula rasa prihatin. Kelingan janji sinjing. Sih, kenal? Ya Allah, Allah. Ya ilmu, celana cilik ke wani ngalur ngidul sirakunat. Biang sampai dibatangi kayak kenen kan. Hey, penyanyi ini kok gedung suka nyi. Gara-gara sampean duter-utera kendeleng niku sampai dibatangi. Saking asik ke joget rayi, mati tau rip kuno. Mas urip kuam pekannya mama si bolempis kan. Lok, deng, meta banyu. Banyu, ambereling, banyu. Kayak bocah pingsan gini. Bener, serok, ambereling. Dibancur. Nah. Heh, oh, suwak mungkin. Nah, teling. Nah, bu. Ji. Aduh, man. Aduh, man. Ji, hai, ji. Ah, kuning gembok sebelah kang diapa kena sampeyan kupiang. Wong edan. Sirama goblok, Donat. Gobloke priwen. Maning-maning bakal goyangku tiruan bintang film Bollywood. Go. Artis India kanat bakal nembang bare joget goyang aku sepisan bae. Ya. Sirama goyang kaya selintir. Ya puas kedungsuk. Aduh mama tuan rumah mimi tuan rumah padahal rekapi. Bisa jangan keluh malah balik. Mau gak lagi ngenteni mama tuan rumah. Dikongkon balik malah dodok siraki donat. Aduh, mama tuan rumah mimi tuan rumah mama tuan rumah mimi tuan rumah mama tuan rumah mimi tuan rumah. Yes. Ah, saking mangkelek kayak mah. Sampai cuwet undangane ga. Kemis manis Jumat kliwon Padang Wulan tanggal 14. Oh, sapa. Awan nangis bengi ketuwon arepan betek lah keberase. Sirama jagat panenan mangkat nyandiwara aya puas urang teh beras. Aduh mama kuwulukman mama kuwulukman mama kuwulukman mama kuwulukman. Bakal urang teh baik ngundang ngolo. Weru artine sandiwara ku cembubudu. Ya iya ningan bebodo bener. Mene ge mama kuwulukman. Eh bos buruk Dewi bintang panorama ika. Bos buruk bintang panorama. Putih-putih bunga melati. Terus apa? Baka abang ma'arane ka bunga mawar. Lantor gini rayi. Kon balik, kita lagi. Terus. Bang, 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 bang. Terus rayi. Cih, rayi, cih. Anak kantian. Ih, tiplok. Sampai cedungan. Lha ilen wo sirap lho. Barang dicopot kedoke awake wani keker temen nyaplok kaya smackdown. Eh, yakin blok kita moro melu gebuk. Eh, kok sing padang gebuk sirap ta? Ora melu gebuk, ora melu gebuk. Yakin ora melu kita maplok. Ada. Biang. Ana pacet gendas iki. Ana ceku. Entah. Nyandang maka ya yoko. Cuman sirak ini yang beli kabran baik. Dua rabi ping telu mati baik. Yang betul berapa? Aduh, apa udah lino? Ah, cih, lala. Tidak. Wah di tepung ya. Nafsu deh turun mari. Cih. Pinter. Alasan wong cilik ngumpet. Halo Sira. Entah. Cak. Apa? Mama tuan rumah. Mas buruk tak? Apa kene? Tuan rumah Kang Dirno Bolang.
Kang Kirno Bolong. Tuan rumah Kang Kirno Bolong. Kang Kirno Bolong tungku. Tuan rumah. Cih, donate bae tak Kang Kirno Bolong. Kang Kirno Bolong. Cak. Sila. Entah. Kadil, kadil. Ada. Ayo. Anak-anak. Anak-anak. Kayak wangbung. Bakawalnya aja kerupukan. Kita mana manja cilik, mana keroyokan. Ada. Manja cilik, wanyinya koyokan. Aduh. Wah, ditipeleng. Ya wis tekan jero nih kan masih didupak, dijejek, dijotos. Ya puas diwales. Isun sing ora melu bayanat. Ya ora diwales. Loh, lak apa warasane? Entah lak apa warasane, entah jek. Ada. Siraku rel kedignat. Bibike. Ada sira. Ya dan gue sana bibite aku. Ketuane, ketuane. Ketuane maning longan, Kang. Rungo kena. Nang. Udah kang gue tulanan kang sampai aku. Ji. Ah. Lah. Alah. Oblong. Hei. Wah, bocah. Endas menusa kini nang. Duduk kentong masjid. Anapa jegek bakan dasma. Dosa sira ngetokin dasku. Sandiwara ma. Ah. Dah. Bene-bene gak ah. Ometeng salah kita. Bodohan baik. Ada temenan baik. Melas. Lara. Nah. Weh. Tuan rumah ku nanggap sandiwara ku nat. Nganggore duit bener. Weh. Maksudnya mainnya bodohan. Weh. Apa? Ya lah. Dicembes. Adik maksa baik kena. Di mama ku Lukman, beru, bobodo. Mir bayar 1,000. Bobodo. Ah. Ci. La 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 la. Kayak temen Kang. Berarti isuk ki dikerja bodoh ni. Bener. Ki kedelenge bae manusia rae. Ci. Tapi sing seyogyane dudu bangsa ne manusia. Melainkan siluman penghuni alas karang bolong. Kedengar kayak cadak rayi. Onon satu, dua, tiga. Iya. Lo. Ji. Bertiga rayi. Buka. Ah. Hihi. Banda kaya aneh kan. Oke, mama kau Lukman kian ini. Bebodoh. Iya. Bang dulu kaya. Bodoh barang emang. Lah kasih nebak yang sandiwara bebodoh. Iya. Bener berarti. Enda modalnya kari rayi. Lala aninya. Yuh sampai kaget. Sirane maning. Ah. Cih. Waka kita ini mancing ku melu mancing. Goblok. Stres bocah di berarti. Anu sih. Mama ku wuluk mana? Wis kebadek beli ngupai. Weru konon weru. Bobodo. Ayo balik. Nah gimana nih mama ku wuluk man? Bobodo. Lah. Kami tenggengan nih Sunda. Iya Kang. Duh, masya aduh. Allah, arpana kejadian apa sing sejati ini? Rayi? Gula? Bila mana donat pene maning, aja depan ampun, Rayi. Secandak sekele. Konon, Kang. Awas, Rayi. Sampun kuatir. Ayo, Tuyang. Tobat. Awas, Rayi. Aja baik kesempatan. Iya. Aduh, gula tidalan dikit si kudu di pambah ya. Jagat ganti hati sebulewa-lewa. Awas. Penasaran temening ati. Kayak-kayak bebodok ini. Lah. Ake wong tak parani ah. Mas. Oh, Rayi. Bene. Dudu donat kan. Gini ki dudu suarane donat Rayi. Bener dudu. Suara bocah wadon. Tepat. Tapi si mantap dadi aneh suara bocah wadon. Dipanggil lawan suara musik Rayi. Endane bocah wadon lagi apa Rayi? Loh, ya sing jelas bocah wadon lagi karaoke. Ning setengah wengi, iki mungkin kesasar manjing sejereng alas karang bolong, Kang.
kaya-kaya penyanyi nih Bos Buruk Bintang Panorama. Coba doyak super suara tekan sing ndira ya. Ayo prajurit Banten diberi super suara tekan sing ndira. Doyak ala sekarang mendung kang wenang. Ku ada dongan ning setiap ambeken. Moga selamat kakang si anani lautan. Gandulan ini ngejangkan kanggo natek ati kang mangkat berlayar demi anak istri. Rompulu dina kakang ning dhuwur banyu. Moga selamat kakang si lemurahayu. Ya masih kakak bapak tuan rumah Bapak Kirno Bola. Anggo bapak panitia minta air. Bapak panitia minta air minum. Masih kakak mamaku Wulukman ibuku. Jan mengadang rida di rintangan doane kula ripegot kanggo sampean. Kanggo bapak Kirna bapak tuan aja mamai Ajril mamai Dika masih kanggo mamaku mamaku Lukman bengi sun melek belani lagi Bapak Kirno mogia alo sapa korawa sayang aduh korawa sing paling eman Bapak Kirno tuan rumah Bapak Kirno gandulan ini jangkar kanggo netek hati kakang mangkat berlayar demi anak istri. Satu serong puluh dina kakang ning dhuwur banyu. Moga selamat kakang si lemurahayu. Kanggo korawan kanggo bapak Kirno bapak Ediki masih kanggo bapak Ediki bapak Ediki kita kanggo sapa kanggo Bos Buruk kanggo bapak Bupati Brebes Bos Buruk bapak Bupati Brebes bapak Bupati Brebes kanggo bapak Kirno bapak panitia minta bapak air bupati minum bapak Bupati Brebes najan mengadang berida di rintangan bapak Bupati Brebes singa paling sayang masih kakak bapak Bupati bapak kakak sing joget mas bolang bapak bolang bapak bolang bapak bolang bapak bolang, bapak bolang, bapak bolang, bapak bolang. Bengi sun melek, awan sun ngempo. Aduh bapak Kirno tuan rumah, singa paling sayang. Aduh bapak Bupati Brebes, singa paling emang. Bapak Bupati, bapak Bupati, bapak Diki, gandulan ini jangkar. Hati mama korawan paling sayang mama korawan paling memang. Satu serong puluh dina kakang ning dhuwur banyu. Moga selamat kakang sing lemurahayu. Wakumis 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 iya kan taskin iya kok taskin ya bapak bupati. Matur kesuwun. Iki ora salah bocah magi uya kaya gema. Rasa penasaran. Apa sih cuma sekedar hayalan dirine sun dure-dure anane setengah ngalas. Wiwitan kesorot ni sinare sang rembulan sehingga katone anak ayang-ayang tak sangka manusa penasaran. Ayo sampai kaget. Wis ora salah, Rayi.
paingan lan paingan ya. Suarane nganti laksana manu Banjar Petung. Bocah ayu, denok, templon. Tobat bocah singkik ya. Ora urus singki lor singki dule maning. Berarti bener kini mau keduduk cuma ayang-ayangan. Rombongan yang manusia. Lah. Nganggo pakai ini seragam kayak kopi luwak. Cih, hai cih. Disangka kayak kopi luwak. Sugiti mah ganti gak kang lambine ah. Sedarane kopi luwak. Aduh. Aduh rasa kaget. Punten para bapak-bapak. Aduh. Warana coba rayu warana. Barangan beno. La ilaha illallah. Bakate undang-undange gundeleng wandan. Iya. Apa sih? Ya masa iya wandan semene diundange bapak-bapak mana? Ai, dari sampai diundang bapak-bapak beli gelas. Duduk kelas ya, kan ya. Duduk kopi. Laman bener sampe diundang bapak-bapak beli gelam berarti kulannya ngundangnya kutu apa? Oh ya sih catan pantes. Tadi kurang pantes kan non? Oh. Iya sih. Beli gelam diundang bapak-bapak berarti masih cilik. Punten ya para dede-dede. Kok dede-dede sih nok? Enak apa sih? Ih bakal diundangnya dede-dede berarti bocah masih balita, bocah masih cilik, masih nah. Di bawah umur nok. Wong ya masih anak sing cilik ya kak, bocah kan masih cilik kan? Karena cilik kan? Ya wong ngecilik, tapi utangnya mah gede kan kak? No? Cih, angel teman, keder teman, diundang bapak-bapak beli gelem, diundang para dede-dede ngomongnya jewis tua. Nah. Tadi kula nang undang sampai aku dene priwe. Aja perlu angel, aja perlu keder. Nah, Kisno kiki bangang undang sing model wandan sing masih semene, aja dede-dede, aja bapak-bapak. Terus anak pantas gak umtah. Nah, ya nggih Kang. Terus mas tak. Oh, iya. Dirasa lebih dirungokna setan entres, setan enak. Priyen. Aa. Oh, iya. Aa. Aduh, lho. Kelingan beli Kang ngelik ya Kang. Kelingane, kelingan wong edan sumber sidul. Aa. Wani ngelik. Punten Aa. Ya maklum. Kula kan nembe ketemu nembe amprok karo sampean-sampean kabe. Dadi kula ku bokat kurang sopan ning ngadepane sampean. Kula ning njaluk maaf ya Aa. Maaf apa? Kenom. Matur kesuwun. Noh. Kok dicenoki? Lu ngaki dewekan apa ana batu, Rek? Kula ku dewekan lu ngamen menang ning sejerone ngalas. Lu ngang tengah wengi manjin ning sejerone alas karang bolong dewekan. Iki leres. Wah, berarti rayu bocah ki ora weru kabar, ora weru pawarta. Cak warana rayi, ubah nama rum sampean. Oh dikit nok, sebenernya senok lagi bocah ndi. Hari kula ke bocah kenene bae sih sebenernya. Bocah kenene. Bocah kenene. Maksud dan tujuannya senok lagi garap mendilungan dewekan ndi. Hari kula ke sebenernya mah arep balik cuma lagi kesasar. Oh tersesat. Kesasar. Kesasar kula di dalam balik kula ke orang ketemu kini. Senok ke blingrungu bocah kenene ki. Apa sih? Bawasannya ki nok ya. Ning saat-saat saya ki wilayah Banten kini lagi ribut kini nok. Ribut kenang apa kuni kira-kira apa sih? Kira-kira apa? Anane pembakaran, penggedoran, perampokan, terus sing lebih naas kini nok apa ya? Kuno? Pelecehan seksual, ah. Bocah nom, bocah masih gadis diperkosa, dipateni nok. Aduh ya ampun, sing benar. Bener kuno nok. Kejadian sih yang terjadi waktu-waktu sekian. Bener kudu. Aduh, kulane pengen balik. Lu mau dewekan ya kan enggak? Lah. Aduh. Pengen balik. Kulane pengen balik emang mau kata diperkosa. Kodikit cak men ya. Si aja khawatir nok. Kin dalam pelindungan kabeh para petugas sing ada ning kene. Aja perlu wedi, aja perlu was-was nok. Tadi senoknya pengen balik. Kulane pengen balik. Nah, barang tempat panggonane senok kining Banten bagian tikin ki. Kulah ke uang pinggiran. Wow. Pantesan beli merungukan dengan kamu. Berarti bocah ki termasuk bocah pinggir lautan, pinggir pesisir ya nok. Iya. Uang pinggiran. Uang pinggiran kulah ku. Nah, barang anu dalan sing nuju ning tempat panggonane senok ki masih kelingan beli. Iya kulah kan masih normal. Lamun je ana bature manjing sejerone alas gula ti dalan balik. Ya masih kelingan kula. Masih kelingan? Nggih leres. Ngomong-ngomong masih dembok papa beli senoke. Kula kok anak yatim piatu. Mbok ora duwe? Ora dembok, ora duwe papa kula kok kini aa. Berarti urip sebatang kara. Sebatang kara. Masyaallah melas temen rayi. Nggih Kang. Ya brong pimpin mbek ya bagian kula lagi tugas ning kene. Ya yang wis kewajiban kula kanggo nglindungi keselamatan ning bocah wadon kian gini Kang. Bener rayi. Punten nggih. Aa. Kula kok penasaran.
Ari sampai nanggo pakai ini seragam ki sebenarnya rombongan apa kini? Lah, ari kudu ngomong iki para petugas ditele prajurit saking Banten kini. Rombongannya para prajurit? Iki kabeh para kadang prajurit saking Banten. Rombongan pejabat sing Banten? Tepat. Aduh gusti. Ish, ah tangi ka. Aja sok memujakan kita manusia no. Aduh agungipun pangapunten bok menawa kula ki lancang. Maklum karena kula wong pinggiran orang ngawuri sinten sampean saestune. Maaf ya Gusti. Tadi bener-bener senok kita tersesat. Gila res. Kayak-kayak kesasar. Kula kesasar. Kian senok pengen balik anak ing tempat panggonannya senok. Pengen balik kula ku Gusti. Kita siap ngaterakan senok tekan tempat panggonannya senok. Bener? Mung, tapi anak mungkin nok. Anak sarate. Apa sih tadi sarate? Ngerti kula ga. Jagate atis, pengen sing anget-anget. Tak gawe kakan kopi ya Gusti. Sora perlu kopi ba pirang-pirang ning sorno. Enggak usah repot-repot nok. Wis apake. Ah, wetenge murup pada ngelimangan. Tak gawe kakan sega goreng tak toncroaken doge ya Gusti. Tuh, aduh. Wis ora usah. Delat maning sega goreng matekak kene nok. Kanan ya. Yang nggih. Ah, wong pajangane lagi pada nonton, Je. Nok. Ora perlu kopi, ora perlu berupa panganan. Terus si mantek dadi persyaratane marang kula kabeh para petugas saking Banten. Mung iwal sono kiki tulung hibur-hiburan kabeh para kadang prajurit saking Banten lewat kidung-kidung Kasmaran syair-syair manggala kita. Oh, perlu hiburan. Nah, soalnya manusia tanpa hiburan ibarat sayur tanpa garam, ibarat laut tanpa ombak. Oh, yen dogan makatan sampun khawatir Gusti. Laman bener sampean butuh hiburan, ayo melu karo kula tak anter ning mobil-mobil gandengan. Cih, hai cih. Maksudnya emang terminal. Eh, para anu aja kaget Gusti ning guri gak pirang-pirang sing nganggo ndres semene ana. Dari Pak Umar rombongan bebodok ana nok. Bocah bebodok kan Kak. Ning guri ku. Ya kun sing arane donat-donat ku. Tadi sampean emong. Ah, ya aja kan nok. Sejene. Bakas sing terminal-terminal makana bayar. Lah. Jadi atur gula manok masa gelemak. Tadi sampai lurus sing gratis. Ya sing gratis aja sing bayar. Pengen sing gratis baik. Ah, ya apa-apa. Soalnya nyong sejentina tugasnya rayi. Iya benar. Kok minggu maning tugas. Waduh kayak-kayak peku kena masalah tugas. Tugas lan tugas. Masa anak takaning tung-tungnya ya. Ya iya nong. Lamon bener sampean butuh hiburan. Kanggo bales budi sampean. Kulagi bakal bersedia. Bakal ngupai tembang syair kelawan lagu supaya sampean iki semangat. Tadi siap senoke nyumboni kabeh para prajurit saking Banten. Iya, kula siap. Pokoknya aja khawatir. Keselamatan senoke wis dalam perlindungan kabeh para petugas, nok. Iya, sembari kanggo ngormati mamae Ajril, mamae Dika, jaluk lagune je gendeng mlorot. Iya, nanung jaluk lagu mangan turu bae kanggo bapane kembar, bapane Karisma. Ya iya. Mangan turu baik. Mangan iku turu bae males temen ya. Sembari kanggo ngormati Bapak Kirno Bolang minangkane sing duwe gawe kanggo Bapak Bupati Brebes njaluk lagune je nyandak angin ugar ketinggalan terbingkis khusus. Apa kubuluk Pak? Bapak kuwe keding. Iya. Ayo nang dihormati khususnya kanggo Bapak kuwu uga kanggo Mama Edika. Mamae Ajril, ugar ketinggalan kanggo Bapak Bupati Brebes keding. Kanggo Mama Bolange, kami nak majikan. Angge Bapak kembar, Bapak yang kaya. Apa nang? Nyandak angin. Ya, sayu. Kanggo ngormati. Bos buruk, bos buruk. Bapak Bupati, mangga. Ya, turi. Kenapa lu dicandake ya? Kanggo Bapak Kumulukman. Mama Kumulukman. Kembar Bapak Kirno Bolang, Bapak Tuan Ajat, Mama Bolang, Bapak Ajat, asik bos buruk, bos buruk, Mama Edika, panorama, anggo kang komisi kedi. Akeh lanang pada pinter-pinter tapi ora bener nyakiti hati orang aku hati mamaku Lukman Bupati Brebes sayang Bupati Brebes emang apa sekar wangi apa sekar
aku pake dempes mamae Diki. Masih tangga Bapak Kirno. Pengalaman gue lagi dalam laraning pikiran. Asik. Manggung sepisan ora balik sewulan, ngakoni bandrenan Bapak Bupati sayang, mamaku Lukman Eman. Anggo Bapak Bupati Brebes. Bapak Bupati Brebes bintang panorama. Bapak Bupati Brebes masih kan ke Mama Kewulukman, Bapak calon Bupati, Bapak Kewulukman, Wong Brebes, asik. Kanggo Korawa, masih kanggo Korawa, masih kanggo Bapak Bupati Brebes, Mama Kewulukman, Bapak Kembar, Bapak Karisma. Wong Brebes, duitnya kanggo Wong Brebes. Bapak calon Bupati Brebes. Waya. Memang licik, kaya kakak kaki. Sore di ranting, bengi muncul manis. Bapak Bupati. Bapak Kumulukman. Masih kanggo Mama Kumulukman. Apa yang kembar? Kanggo calon Bupati. Waya pondok servis supaya muncul, tapi rap ini orang ngabung-ngabung. Bos Gayus asik, pengalaman apa jenok duwe lagi dalam laraning pikiran, manggung sepisan ngakuni bandrengan. Bupati Brebes. Anggo Bapak Bupati Brebes. Masih kangga Mama Edika. Kanggo Korawa. Bapak Kembal. Bapak Kewulukman, Bapak Kirno Bolan. Minang Kalisi duwe aja. Masih kangga Bos Gayus. Wong Rawa Urip. Kanggo Kang Komisi Keding. Masih kangga Mama Kewulukman Keding. Bupati Wong Brebes, calon Bupati Brebes, calon Bupati Brebes, calon Bupati Brebes. Buaya. Kang memang licik, ayo sore di rentek, bengi uncul mandi. Kanggo calon Bupati Brebes, calon Bupati Brebes. Kanggo Mama Bupati. Kanggo calon Bupati Brebes. Pengalaman oh iya duwe lagi dalam Bapak calon Bupati sayang, Bapak calon Bupati Eman. Bupati sayang, aduh sayang Eman, Bapak Bupati paling sayang. Bapak Bupati, Bapak Kembar, Bapak calon Bupati, Bapak Kewulukman, Angga Nurwenda, sing duwe Korea. Masih kakak Bapak calon Bupati Wong Brebes. Pengalaman duwe mantan dalam laraning pikiran, manggung sepisan ora balik sewulan, ngakuni bandrengan calon Bupati sayang, Wong Brebes balik emang. Bupati wis calon
Bupati Brebes. Matur kesuwun. Iya, matur kesuwun. Kanggo Kang Korawai Keding. Rayi. Kanggo Bos Gayus Keding. Berarti bener-bener anane bocah wadon meneh ki ora sia-sia membawa keuntungan kinki. Tapi kedingin gak punten kini kula ku Gusti. Dibenok. Upai semangat ning sampean sembari dihormati ning calon Bupati Brebes. Salah satu jenis kebahagiaan kang sing orat bisa diukur kelawan apa baik. Tapi si matak dari penasaran. Lagi pada apa sih sebenarnya sampean menang arani sejerone ngalas? Aduh. Ditele seorang pejabat, sebenarnya mah ari seorang pejabat kemana kejagaan ning kraton ta, ning dalan-dalan raya ta ning kota-kota. Seno kan takon. Iya. Tak jawab Binok ya. Mangga mangga. Bisa kula pejabat. Sebenarnya ana ning keraton cekit tengah yang alas dari dia makin Binok lagi mengamat-ngamati sapa pelakunya sing gawe owner ning wilayah Banten gini Nok. Oh, lagi gulati informasi. Gulati informasi. Tentang kejadian demi kejadian kang menimpa anan Trata Banten. Tepat. Aduh, Gusti. Kok dadak-dadakan kula robah pikiran di waktu saat saiki? Loh, kok berubah pikiran sih, Nok? Melas ndelang sampean pegelan kangelan. Mulane Gusti kanggo ngupai apa? Balas budi atawa imbal jasa ni sampean di waktu saat saiki isun siap kanggo ngupai informasi, kula siap bantu sampean. Oh, tadi Senok setekane Senok manajer ngupai salah siji nek informasi tentang kejadian ning Banten. Kulane pengen bantu ning sampean, Gusti. Sungguh tak tunggu-tunggu. Tentang informasi Munok. Kanan ya Gusti. Mumpuntan sedurunge kula iki ngupai informasi niki sampean. Kula sindan matak dadi penasaran bahwasane sing arane rombongan kan pasti ana pimpinane. Lho ya pasti Pak, sing arane rombongan pasti ana pimpinane. Sing arane kesatuan regu pasti ana komandane. Ah, nah, bener. Di bawah pimpinan siapa? Di bawah komandan siapa sampean arane setengah yang. Apa bener-bener perlu karo komando kula kabeh prajurit caking Banten? Ya pasti Gusti, supaya kula ku aja nganti salah ngupai informasi. Jadi apa perlu diundang kon meneh? Perlu diundang meneh isin pengen aprok secara langsung kelawan pimpinane sampean. Pengen aprok mah jongok. Iya. Rayi. Iki Kang undangan Kakang Arya Pati. Iki sangat dinantikan kedatangane ning pecawaton kiyen Rayi. Nggih Kang, undangan. Oh, ya Nok ya, tonggonana. Iya iya iya. Tenang Nok, kok bakal diundang Kakang Arya Pati. Anu wong pengen ketemu je Kang. Iya ta Rayi. Pecalanang Dawadon. Dawadon Kang. Bener Rayi, ana sing ketemu apa pengen ketemu karo isun? Bener Kakang Arya Pati iki ana sulujining bocah wadon. Sengaja dheweke arep ngupai informasi. Informasi. Bocah Kang. Bener Senok arep ngupai informasi. Nggih leres Gusti. Informasi tentang apa? Mangken rumihin Gusti. Ya. Lamun boten keberatan isun banget pengen ngawuri sinten sampean. Bapak isun Arya Pati. Arya Pati. Panglima perang wong Banten. Oh, dadi sampean sing dadi pemimpin regu, sing dadi komandan. Iya, komandan pulang. Iya, iya, iya. Saujare rombongan para prajurit sampean menang arane senjorone ngalas selagi gulat informasi. Ora salah. Tentang kejadian demi kejadian kemenimpa anak Trata Banten waktu saat saiki. Bener. Sing gawe mantek tanda tanya ini batine kula kene Gusti. Lama ta sampean wis bisa nyandak kaya dene pelaku mau arepan apa sampean? Lamun isun bisa anangkep perusuh keamanan negara sesuai undang-undang kang tumerap dening pemerintah Banten ya. Karena hukum ning Banten ora pandang bulu wong ayu beli pejabat beli kolong rat ya. Beli pejabat beli anang beli watun sapa sing gawe onar mengganggu ketenangan negara bakal tek candak tek hukum sesuai karo perbuatane. Jadi kan undang-undang kan berlaku anak Trata Banten waktu saat saya ki. Iya. Orang peduli arpan gede, arpan cilik, arpan lanang, arpan wadon. Siapa sih gawe onar nih pemerintahan Banten bakal dicandak, bakal diadili. Iya, kayak konon. Iya, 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 iya. Ya. Gusti Arya Pati, jadi orang yang sampean. Manusia kang gawe onar anak pemerintahan Banten, kang sengaja menanamkan jarum-jarum politik, oh, iya? Melebarkan sayap anak pemerintahan Banten. Sing dadi dalange, sing dadi sutradarae, dudu wong sejen dolalen. Tapi isun manusane. Lah galah, ji, hiji. Biang alah. Awakmu. Iya. Wah. Sing sebagai perusuh negara, isun kami sutradarae kejadian demi kejadian. Dicandak rae. Wah. Paingan lan paingan. Ternyata sing gawe onar dudu bangsane kaum Adam, melainkan bocah wadon. Sama sira?
Isin Krakatawati. Sakondi. Saking Gunung Krakatau di Indonesia. Sumet jamu apa? Ado sing Krakatau gawe onar ning pemerintah Banten. Isin sengit Karawang Banten. Krakatawati dendam Karawang Banten Arya Pati. Dendam Karawang Banten. Iya. Apakah wong Banten duwe salah lawan awakmu? Apakah wong Banten pernah menancapkan jarum politik? Menanamkan swijine permusuhan lawan wong Krakatau? Arya Pati. Ya isin. Dadi awak lawan awakmu. Nah apa isin banget sengit, kenapa isin banget dendam kelawan wong Banten? Kawitan gawe lantaran akibat perbuatan Sultan Ageng Tirtayasa sehingga Kanjeng Ramane isin waktu saaseke nganti cacat permanen. Diadoi kalangan masyarakat, tersingkirkan saking kalangan masyarakat, rasa sakit hati di Renesun. Dadi dendam kelawan mendiang Gusti Sultan Ageng Tirtayasa. Iya. Aja-aja sira sing letusaken gunung Gunung Krakatau. Ladalar. Ora tak pungkiri tapi tak aku isun sing gawe meletus Gunung Krakatau Arya Pati. Gunung Krakatau meletus dudu karena hukum alam rayi. Ana suci nang manusia kang sengaja meletusaken sehingga masyarakat sing dari korban. Krakatawati. Isun. Aja bertindak pengecut sira. Maksudmu? Gusti Ageng Tirtayasa wis almarhum. Ya, sekian sing mimpin tumi baning anake lung tulung lamun sampian dendam karo Sultan Ageng Tirtayasa aja melibatkan anake kaitene Gusti Sultan Abdul Mubakir. Arya Pati dia diwaruk lawan awakmu ya. Semboyan dirini isen Krakatawati bergagak kari tonggak idang melayu kari alase lakane Sultan Ageng Tirtayasa anak-anak putune bakal tekikis habis dari bahasa anak putune Sultan Ageng Tirtayasa ni waktu saat seki Arya Pati. Dendammu laksana batu karang kang ning tengah samudra. Wahai Krakatawati, mendang apa? Awakmu dendam karo wong Banten tidak semudah membalikan telapak tangan. Maksudnya selera apa? Karena masih ana tapak wayang-wayang isun Arya Pati kang bakal tandang tumancep hitayuana dari pengawat Dewan Pengadilan Fortuna ning Dahayu arep pecak apa sira Krakatawati? Sombong segala ucapan yang seliramu wahai Arya Pati. Iya isun. Dadi weruh lawan sira wahai prajurit-prajurit Banten. Percuma jareng basane sira melolong mata pedak. Senajan melak anang orang waspada tindakan yang seliramu. Sing dimaksud. Dadi weruh lawan aku wahai Arya Pati. Dirine Krakatawati bertindak nyalira. Dirine Krakatawati tak akan ngadepani sira ora maka dewekan, tapi loh, keiring kelawan para prajurit, lawan para setan dan yang mereka yang saking Gunung Krakatau, aja sambatkan dia ya, bisa balik sira menakanen alas. Jadi awak penggawa pasukan siluman. Iya pasti. Ingat Krakatawati, apa? Makhluk kang paling sempurna adalah umat manusia. Bener jane omongane wong tua, bangsa nang setan adalah musuh kang nyata. Yen kukuh ning pendirane pengen gawe resah ning pemerintah Banten aja sambat kan yaya sira Krakatawati. Arya Pati yes, bagi bangsa ini diri ini sen Krakatawati wenang lara aneng orang wenang wati ni waktu saat saja aja sambat kan yaya seliramu bakal dimangsa-mangsa diri ini sen waktu saat saja lorua lapang kan lega Krakatawati dito tamak lama isen Arya Pati gedagan lemah kone isen lho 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 malam lah ayo kakang Arya Pati raye ripe deki kula kang ibarat sastra wis kebaca ibarat topeng wis kebuka ning kedoke sapa sing anggo leres kak nyatan yang nyata duduk bangsa yang manusia sing gawe resah ning bangsa ne masyarakat Banten Krakatawati penghuni Gunung Krakatau tanpa inganan pada tahun 1883 Gunung Krakatau meletus aja tinggal diam aja ah ngoten kang aja-aja nih masa yang akan datang anak Krakatau bakal meletus terulang kembali rai. Oh orang ajar Krakatawati bayu nih mang sewuru gak sih ayo prajurit Banjeng Banten woi bocah-bocah bertinggal Gunung Krakatau rupanya wong-wong Banten wis terjebak ningnuk ayu Krakatawati mulai dari semuanya aja tinggal diam diserang wong Banten ayo abis prajurit-prajurit Banten